kang mungkurnomo Semar Munggul opo kang dadi dadi ing Abimanyu sakadan putra Pandhawa mireng pekabaran pawarta ingkang ngayawara apa pawarta ingkang kepara nyata yen to dene iki Kyai Semar Badranaya bakal bangun marang kahyangan. Yen pancen bener Siwa Semar bakal bangun marang kahyangan, kahyangan endi sing bakal dinangun dening Siwa Semar Badranaya tumuni persa Jawa. Aja nganti nganggo sanggurungi marang Siwa Semar Badranaya persaja marang Abimanyu ya Bu. Kahyangan endi sing bakal dinangun dening Siwa Badranaya tumuni persa Jawa. Tansamar pamoring sukma sinut moyo minah yowing asepi sini bengkaleng ingkabu bukaning marono paralen saking layak liyep ngaluyu pindho pacating subano ayo Gus wis sak tompo kang dadi pengendikane ndarak Abimanyu wit purwa madya wasana samendang panulingkang karempit pancene bener apa kang dadi ngendikamu yen apa pancen dina iki aku bakal bangun kahyangan ning sing tak bangun iki mau dudu kahyangan ning Suraraya, kahyangan Ngraga Dahala, kahyangan Joko Rembang, kahyangan Silomeng Umpeng iki babar pisan ora ning sing tak bangun iki kahyanganku dhewe. Apa sebabe Siwa Semar bakal bangun marang kahyangan? Ngene ya Gus ya. Raning aku saiki ngawang kahanan kok kaya ngene iki aku rumangsa sedih. Ngendi-endi anane mung kaki suruh mongko nalika semana ana wawani ingkang anyar, wawani pernatan adiku wis nyicil seneng. Rasaku wis duwe pengarep-arep bakal tentrem ning jebul meleset saka kudangan. Akeh para punggawa praja ingkang nganti sakyah mene isih gugu karepe dhewe, buru cukupe dhewe, ketoke do disumpah ning jebul ora wedi karo sing gawe urip. Glendam-glendum do golek alam. Mesam-mesem do golek marem ngendi-endi ora tentrem, mergo isine kok mung wong kakean cangkem, ngono. Wong saiki saperangan wis ora do nganggo dasare urip. Upamane babakan penembak jarene menungsa kuwi mau do nganggo ngerti marang swarga. Jare do cedhak karo sing maha kuwasa. Ning saperangan ana kang tumindake mentalan materi wong kang tanpa dosa. Jare ngaku tekun ning panembak ning uripe ora tau pernah babakan kamanungsan ya ngono do tipis kamanungsane wonge sing dadi bapake sing angka telune babakan panunggalan tetunggalan ya mengkono urukune mung lamis banjur yen sarasean lan bawa rasa yen dijak liru penemu dadi madu mergo kabeh kepinter ngono adil lan maroto yen mung kaya mengkono ki mau carane mengko malah dadi mung tekane cerita olah pakartining cipta rasa sing ora nganggo dasar kautamen anane mung melek gendong lali nek wis melek gendong lali terus ambabi uta tumindake jagat melu nangis Gus mergo pakartine menungsa sing mengis lali prawaja sina kasusilan lan kabangsan wis tipis rasa kapresnan wis dikikis rasa kawicaksanan wis kalis akeh wong kang umbar janji nanging jane iki mung lamis mangan bondo negara bandane para kawula
wetenge nganti mlentu nek dileke malah pecuca-pecucu ngejak padu ngono. Mangan bondo malingan dianggep barang sing ora saru ning belalah hukum negara ya ora mlaku. Maling bondo pirang-pirang meliak ora konangan dikunjara kudune dihukum 15 taun nanging seminggu bae wis metu mergo ana cangkeme jeksa negara sing kaya asu ngene iki. Sampai kula jarani munggo apa sebabe nggonku duwe karep mbangun marang kahyangan kuwi mau. Sampai aja keliru penemu, aja salah terko nggonku mbangun kahyangan kuwi sing tak bangun iki dudu kahyangan Suralaya, dudu kahyangan Ngargodahana. Ning sing tak bangun iki mau batinku dhewe, jiwa lan pikiranku dhewe, ya nalarku, ya angen-angenku dhewe. Lan apa sebabe aku kok nduweni pengajap bangun batin bangun jiwa? Sebab nek tak rasa-rasa pembangunane lair kuwi kudu timbang kelaman pembangunane batin supaya bisa sampurna kabeh. Mula mulih sampurnane kuwi mau kudu bangun praja, bangun jiwa, bangun manungsa sakutuwe. Antara nilai kelaman batin iki mau jiwan raga wadak lan sukma kebutuhan donya lan kebutuhan ngangkat iki mau loro-lorone ingkang ora iso dipisahke ngono. Kudu mlaku bebarengan. Kudu tumindak sejajar. Lahir tanpa batin kuwi jenenge gemendung. Dene batin tanpa lahir kuwi mau alane kumprung. Pandhawa saiki bareng wis nyenyam kamukten. Kaya-kaya lali prihatine, lali ngopeni marang batine. Sing maune ndak jemuah, kliwon ndak jemuah, paing jemuah mage iki do kungkum, ning saiki do ora tau kungkum. Mergo sing diburu mung sing ketok gebyare gondo matane do mlorok kabeh ora ngerti marang kahanan sing saknyatane. Barang wis entuk dhuwit do sakarepe dhewe. Lah, jarone ku doroke nek jak kungkum malah kawangi. Malah suluk. Lah ya kuwi. Sing diopeni kok mung tata lair kok kuwi salah arah. Halih mumpung durung kebacut. Tak dereke mawas diri eling dandani batine penjeringan dhewe-dhewe. Dandani pikiran nang atine supaya tetep dadi tuladha kang becik satriya kang utama ben. Semariko den prayitno cemulis ambalik dititundo gagak ngarang mongso jandolo gilar-gilar semedi ning tengah lapar wong Semar Badranaya yoyo yektine apa kang dadi kegayane Suwa Badranaya utama tumraping para pendewa sakutra wayah kabeh banjur apa sang ingkang tak tindakake wasa Semar Badranaya ya wasa Semar apa kang bisa tak tindakake aku bakal bantu sakutra berkas badane sedya Suwa Semar gone bangun marang kahyangan lair batin iya iya bo sampeyan arep bantu marang aku lare batin bu yang panjen lare batin matur sembah nuwun banget ning tak jaluk sampeyan kabeh aja do bali sik mergono ayan utawa ana wigati kang wektu dine iki kudu dirembuk ning sadurunge rembuk perkara iki iki bakale paduruan karangan bener-bener iki ana daya. Dayoh iki mengko sing bakal gawe perkara ning papan kene mulo tak jaluk sampeyan aja do bali sik.
mengguno kowe panjang ini kepungkuran kono jagongani menungso isi bakal petongko aku sih jagongi gue jodoh melu cantuk lawung nih nganti yang perkoro opo-opo aku pasrah sampean berdetermin paduan ini karena ngadepin ini bos iyo nyewo semara godro moyo memangin trio mangu Oh